Dumateng ngarsanipun para rawuh saha para lenggah kakung dalasan putri, para pandemen seni budaya wayang kulit ingkang bagya mulya, paripurna wedharing pangandika saking panjenenganipun Bapak Lurah Kalurahan Botodayan ingkang ugi kalajengaken serah tinampi tokoh wayang. Wontene kalajengaken titilaksitaning adicara ingkang angkajengipun nuniji adicara inti pagelaran wayang kulit sedalu natas saking Ki Dalang Yusuf Ansor. Wontene ing pahargyan prasaja kalenggahan punika Ki Dalang Yusuf Ansor badhe hambabar cariyos kanthi lelembahan. Wontene wonten ing pahargyan prasaja kalenggahan dalu punika Ki Dalang Yusuf Ansor badhe hambabar cariyos kanthi lelampahan Petruk dadi ratu. Para rawuh saha lenggah ingkang satu dhateng beten sugeng lelenggahan sugeng amirsani ngantos paripurnaning gati. Kula ingkang kapitedan piniji nderekaken lampahing adicara purwa madya ngantos wusana tansah kathah atur ingkang kirang anggen kula nata basa tuwin sastra sedaya kabekta saking cekaking pangertosan kawula. Nuwun nuwun matur nuwun billahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bumi kaya naraswati, jajang hati laku. kapurba risang morbengalat mring sahanan ingkang mring kanan siing kasih. Marmamoring sukma sinetmaya winangya ing asepi sinimen telenging albu. Ilahing awigna mastu Rama Sidhem aum awigna mastu Rama Sidhem silat mring jewang jagat karana sirang tandha kawisisaning bisana sana sinawung langning mila paestu maksih restantun lampahing buddha jinandra tutur katulata tulat mrih labdeng parabdya. Wini suda ngupama prameng niskara karamadya tumiying japan Purwa. Gonggo gonggo trigonggo durga mendhak kala sirna pinardi tameng lalu temanggata kapusana haning bita tawurging pralambang matumpa-tumpa. Marma panggung panggang panggunggung sang murwahing kota sekedar dumadi ning wayang Purwa. Purwakaning kandha inarik runtuting basa dunging kina ngemusu rasa yen linarasa ya karaos. Mulat saru hangrasa wani wuruhing diri, rasa rumangsa ngrumangsani. Pindhane kados jalma kang ngilo kaca. Jarweh kang wis nagop ing carita becik wis ginelar madya patliran yaiku sejatine mat mriksani pagelaran inggih Purwa. Surya Candra ndarum yang kartuka wis kinurba trating awasa sahari ratri. Hangidri bawana prateking duksina gilir gewanti temah dadya petanganing dina. Sasi warsi windu kang sarta abad. Pertulan tangkar tumangkar tusi ngrembun toya jawah pating krembyah. Dado padhange kutu-kutu walang katoga buron wono yang bronto dado granan tanpa wicalan. Padhang terwangan sinar sang banget nawing kang ngersa merbawani jagat mungguh jagat wetan mungup-mungup mungguh ing kalenganmu kerabang berkakah. Lamun gaek saya dilat-dilat bumi. Saya dangu sumurup sang Wangarka katon semeblak kanan kiri ning abange sumujenar. Kabur bawan sinalu sang Wang Basanta tanem katon ijo royo-royo hamangku gunung ingkang katon biru maya-maya. Pujeng gunung kini melanggang kasiring Prabancana lenggat lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan wetawis dangu soleh kawula tasih tena larsa ngupaya buka garap tegal sawahi. Anglo rusilor tan ana pedhoti sinambi sendonan sesindenan mikul garu lukune angiring raja kayane sawana pirembagan sumur wangge. Sang Wangarka saya dangu saya inggil wis katon melok sinar jagat dunung ingkang kiblat papat loro kidul wetan yang kulon. Sinaring jagat kang sami rebut yada rebut teja rebut kekuwung. Prandene datan wonten ingkang amadhani kekunging praja negari ing Bata Ngaribawa. Ya negaring Sanya Wibawa. Ya negaring Loji Tengara. Apancara kinarya pambukaning kandha sak arat ring mangke negari ing Bata Ngaribawa, ya negaring Sanya Wibawa. Dumadi saking pulo-pulo bebanjaran. Sinasapan toya benawi tinampi ombak samudra binang langut kang tanpa pagut. Pegating manel kapan tok uruting cakrawala, pane-pane cakring wisik. Sawenah kineping jurang corong kinepung goserung. Kinarya sesuing peksi lawet yang sarang burung. Wonten ugi pasisir antar sastra jembar kebaring pasir gemelar garis pinggir. Tanem tuhang rembuyung, royo-royo karang kitri, roe-roe-ron kelapa bumi subur pasiten wawur. Satengah tinandur karo tumangkar kawuryan dadi gunung-gunung bepanjengan kang rangsang langit lenggak-lengguk lampahe toya kang mijil saking sendang-sendang pening tirtane. Iline kang minara para, playune kang tinampi waduk binendung-bendung kinaruh ngilehi sawah miyang pategalaning Narakesma. Mokal pangolahing tetani bebasan datan ana bumi sak cengkah keng sela. Sada tinambrang kang ora kambi pandya Bathari Sri Anglar Pasabinan yayah Rukmi Sari kang pinangka pratiwi. Oh. Pategalan renengga Palwijaya ingkang ngrembuyung gegodhongane ambiyek wohe nganti kaya manglung manglunga wit-witane. Pala kependhem pala simpar pala gumantung sadetan kuciwa cinawi tukulan kang maweh kesarasaning dewi. Ingon-ingon raja kaya itik iwen sansaya ngrembaka. Lamun siang aglaring manggonan, lamun manci surup surya samya bali mring kandhange sowang-sowang. Datan carane kandhang aku kinanjing palak, labet tebih saking tindak Durjana cuti. Samya sayek sayaka kapti akarya luhing nusa bangsa, tuwin negari ing Bata Ngaribawa ya negaring Sanya Wibawa. Wana gumimbaning gunung anggung rinungsa melestari won tumurun trah tumerah. Sabda dadi huruk-huruk aneng lingkungan langkung-langkung lamun tinali sampun samya samet ing sesanggeman. Saben tebih saking tindak sansaya sinansaya. Wata winodanane moman sinamatan daya dinayan. Sawiji mapan sejatining jejibahan kang pinuji temahan mawujud manunggaling cipta rasa karsa kang sak temah ambabar karya. Kenging winasake negaring Loji Tengara ya negaring Bata Ngaribawa ya negaring Sanya Wibawa. Nedheng mancik mring jaman kencana. Panjang munjung pasir pawukir Lojinawi gemah aripah karta tata turta raharja. Dasar negara kang gedhe bore padhang jagate dhuwur kuse turta ado kuncarane. Turta kasusuring manca prajala sinten wau. Ingkang asta pusang adil bangsa negaring Bata Ngaribawa ya negaring Loji Tengara. Wis ana pernahe dhewe-dhewe. Lamun munyuk arane Paragosa, Buta Praceka, Dewa Wisik, Pandhita Peparap. Lamun Nalendra jejuluk nenggi Sang Nata Prabu Bel Gedhewelbeh. Ya Sang Prabu Kanthong Bolong. Nalendra pakuning bumi ingkang anggo jejekaken kautaman Rusa Juga lenggah madyaning dampar kencana. Datan mantra-mantra swating Bathara yayah dewaning kasugihan Sang Hyang Bathara Kuwera Ngejawantah. Binayang bayang sang hyang para apsara hapsari. Kawis ketingal manggo ketanggo Jaka kaloro-loro yayah roping samudring kedaratan. Banyak dalang harda walika sawenggaling kacumas dwi panggo kang sarwa retna. Lah sinten ing kepareng caket denira mangarsa muhung sang nindya mantri pangreksa muka negari ing Sanya Wibawa. Nenggih Sang Rekyana Patih Bajrang Bali ya Sang Rekyana Patih Ganggeng Kanyut. Parandene mangke Sang Rekyana Patih Bajrang Bali mengkeraken pilenggahipun Nalendra memitran saking Sang Prabu Bel Gedwelbeh. Nenggih Nalendra gagah pideksa. Jejuluk ira Sang Prabu Lindu Bandang ya Sang Prabu Kerincing Wesi. Nenggih Nalindra ing negari Pancarwenggi. Datan kantun kang minangka pamungkasing paseban Nalindra memitran ing negari Katrimulyan nenggih Sang Prabu Dobleh Kencana. Ya Sang Prabu Antasena. Parandene mangke sang ya para kawula samya jenjem sidhem permanem datan nana ingkang anyabawa. Lenggahira sang ya para kawula samya jejelerya arepet pepet bibit prasasat atau pandengkul datan pesela. Sada den sababaken karana Sang Prabu Belgeduwelbe ingkang mengku sang ya para kawula den tresnani. Sang Prabu Belgeduwelbe tresnani sang ya para kawula kayata dene nresnani anake dhewe. Para kawula den openi den rumat kayata dene ngrumat kulawargane dhewe. Pramila datan wekal menawi sang ya para kawula jinem permanem karana saking genya tresna maring Sang Prabu Belgeduwelbe. Ala iya ngono. Parandene mangke labet sekatheng maraseba ing jawi ambludak gendera rontek umbul-umbul. Kekitir ngendanu yayah mondhe mangsa labuh payung megar mendih jamur lot ing mangsa rendheng. Tumbake ngrangap kaya praupaning wiyaga ing mangsa ketiga. Pramila datan wonten gegodhongan ingkang obah samirana datan wambah kabyar sampung ungeling pradonga. Miyang kelang kelinging waranggana saking laladan ngalebak puraya. Nenggih Sang Dewi Wara Sutarni. Den alem nulya swantenipun dipun serokke. Prandene mangke Sang Prabu Belgeduwelbe najan to Nalindra nanging kaya-kaya datan duweni perbawa ratu. Katitik merakyat nggenya maranitisaken para kawula mila sigra paring sabda pangandika dereng kawedharing lisan. Sritinon neng masewakan busana maneka warna. Sepak puspitanggo jana myang manca sarawarapa ranggeng manik nara nara wata. Obro prabanya kang sumirat kenyaring teja leliweran ler ki laci sireng tate wimbo kekondo mre mi ing katiyuping maruta katiyuping maruta mangga saparan kang mangambar kunggas ing ratune ratu utama patihe patihe nuwe pranayaka raja ong Parandene tan dadi ong ang paliasing kala bendu malah mangkene ndatra beda Ardane wong sak negara. Ngenteni to ki? Landalah. Songgol dhuwul telih pitik menol-menol. Waduh, waduh. Ora engko sik Rekyana Patih. Kula enten dawuh. Sadurunge panjenengan ingsun matur sing luwih akeh, kae tak sawang saka kadohan kae pepundhenku Ki Rustianto kae arep mlebu mrene ora entuk dalan. Tulung Karang Taruna utusen mapak goleke dalan teh. Mekaten. Iya. Ngestaken dawuh. Heeh. Sing ngene kene ming putrane. Aturana rene mergo aku nek ora ditunggoki karo belione ora marem rasane atiku. Mekaten sinuwun. Iya. Nggih ngestaken dawuh. Tan samar sik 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 Padalang sik. Wis. Aku tak mbukani piwarane ngandha sik. Ora mengko sikik Rekyana Patih Bajrang Bali. Ya Rekyana Patih ganggeng kanyut. Ayo ndadekake pekenira Rekyana Patih sira tak piji ana ngarepan manira. Rekyana Patih Bajrang Bali ya Rekyana Patih ganggeng kanyut. Gunamin pasang Kalimantabi tinebina ing ngelodri dumawang tawang tuwang sinabeta ing ila tinebina saking siku dendaning Bathara. Nurwangi sinuwun. Kepareng paduka miji dhateng wiswanipun Kang Abdi ing kepatihan pun Bajrang Bali. Kula sowan ngadhep wonten ngarsa paduka ing jawi sanget watos ing manah. Pindharan salomba pinanjering alun-alun kumitra caruk maras. Nanging sareng wonten ngarsa paduka Kanjeng Sinuwun Prabu Bel Keduwel Beh manah kula tebih saking raos kemarasan sinuwun. Ya. Mara pratelakna lan aturna sing saknyatane kepiye kahanane para kawula. Iki mung kinarya formalitas. Merga apa? Sejatine aku rasa dadak takon karo kowe. Aku ki merakyat, ngono lho. Iya. Aku ki tresnaku karo para kawulaku, tresnaku karo para rakyatku kuwi ora ana pambengane. Nek negara-negara liya ratune kuwi oke-oke ora caket karo kawulane, nek negara-negara liya ratune kuwi ora cerak karo masyarakate, ora cedhak karo rakyate. Ning nek aku gak kaya ngono aku. Aku tresna karo kawula, aku ki ratu sing merakyat, mula kinarya formalitas aturna kanane para kawula kepiye. Ngestaken dawuh. Heeh. Mergo aku ki ya ora kok jeneng aku sombong ya, Teh. Negara-negara liya ki wis padha ngandhakake, kawulaku dhewe wis padha ngrasake nek aku ki ratu sing apik. Aku mimpin kebawat pemerintahan negara ing Bata Ngaribawa, Yasa Nyawibawa iki. Kawulaku do tentrem, kawulaku do marem. Mekaten. Iya. Aku arep pensiun wae karepe ora entuk. Sire arep perpanjang SK ning delalah gandeng saka pusat kuwi wis mangkono. Ya wis ora dadi ngopo Ranjanapati. Ya. Aku dadi ratu apik wae, niatku becik wae isih ana sing ora seneng. Coba. Apa meneh nek aku ki ratu wengis, apa meneh nek aku ki nggunakake watak angkara murka. Wah, krotuki penonton ra iku. Ih, sinuwun. Heeh. Le marake mangkel ki lho, ya bener aku ki ratu sing merakyat. Rezim sebelah, baser sebelah ki ora seneng karo aku. Ngono, nggunakake garan. Wah, lah Petruk ki ratu merakyat mula ki cocoke dadi rakyat wae. Kuwi sing marake aku mangkel. Mongko sing jeneng ratu merakyat kuwi ora kok ratu kuwi cocoke dadi rakyat kuwi ora, nanging ratu sing merakyat kuwi kudu ingkang bisa tansah ngayomi karo kawulane, caket karo rakyate ya karo masyarakate. Allahumma amin. Iya. Mekaten sinuwun. Iya. Menawi padha kandhang bab tata rakita kamraja negari ing Loji Tengara inggih negari Bata Ngaribawa inggih negari Sonya Wibawa. Sedaya samya manggih katentreman, mboten manggelangan setunggal punapa. Samya sumuyut wonten ngarsa paduka Gusti kula Jeng Sinuwun Prabu Bel Kedhuel Be. Nah, ngono kuwi. Iya. Pancen bener. Sing tak aturke iki bener. Teges iki mungkin arya formalitas, ibarate awake dhewe rapat paripurna ning kedaton negara. Sonya Wibawa ya ing Bata Ngaribawa kene iki tak sampeke ngono lho. Iya. Teges ora ana sing tak tutup-tutupi, teges ora ana sing tak palang-palangi saka atine para kawula. Wis tak kendhawuh. Heeh. Banjur piye? Aku ki merga sangka raketku karo kawula iki kursi nganti bleduken. Mergo aku ki arang ngantor, ya jujur wae ratu sak Gunung Kidul sing ora tau ngantor ki mung aku. Mergo aku caket karo kawula-kawulaku, aku tresna karo rakyat-rakyatku. Sing do arep repot gawe KTP ya men. Njaluk tanda tanganku ya men marani aku ning endi, aku ki ora tau omah. Iya. Bojoku kae nganggur nganti sawangen. Lah mbok pun hibahaken ndak ndasmu kuwi. Kaya garwa Prameswari kok dihibahke anggepmu apa? Kanane prajurit piye? Aku ki ora sok saba, ora sok nyambangi prajurit. Angkatan udara, angkatan laut karo angkatan darat kepiye kanane? Menawi najaken dhumateng kawontenipun para wadyabala prajurit sedaya mboten kendhat genya tansah gegladhen olah kridane aparat. Sawanci-wanci praja paduka katempuh parang uga tartemtu mboten badhe ngepuk koncanipun Sinuwun Prabu Bel Kedhuel Be. Nah, sip. Kalersan kula mriku ingkang minangka komandan letnan kolonelipun Sang Hyang para wadyabala ing negari ing Bata Ngaribawa. Bener, bener. Kuwi pertahankan. Syukur-syukur kuwi kudu iso mbok undhake kabecikane. Yen ngono prayogakno lungguhmu kowe ora usah ngaturke sembah karo aku. Sapa wis sing do dadi kawulane Prabu Bel Gedhuel Beke aku ora nampa sembahe kawula. Mergo aku ki dumadi saka kawula. Nek aku ki mbiyen ki derajatku kawula, saiki aku wis mukti ngawibawa. Mbasan aku wis dadi ratu kok aku nampa sembahe kawula. Wah, wong-wong padha mestani nek Prabu Bel Gedhuel Beh kuwi kacang sing lali karo lanjarane. Mula ora ana bedane derajat ratu Mbata Ngaribawa karo kawuling Sonya Wibawa kene. Wis tak kendhawuh. Ya, prayogakno lungguhmu. Sampun boten kirang sekeca sinuwun. Yayi Prabu, Yayi Prabu Lindu Bandang. Padha kanthi raja sak sowanmu Yayi Prabu Lindu Bandang ratu ing Pancer Wengi. Wah. Yo Kakang Prabu Bel Gedhuel Beh yo. Kowe miji marang sowanku ana ing praja negara ing Bata Ngaribawa. Ya negara ing Sonya Wibawa ing Loji Tengara. Ora ana alangan suwiji apa nggonku sowan. Ya wong aku ngaturke basaku katura. Wis tak omongi to, kowe ngaturke sembah karo aku tak kethak kowe. Yo banjur kersane kepiye? Ditarik. Ditarik kuwi kepiye? Jabuten aturmu kuwi mau. Yo aku ora sida ngaturke sembah. Ah, penakke. Yo, wis penak. Wis oleh jatah rokok? Durung. Oh. Teh, nun, teh, nun, nun, teh, nun. Kuwi nek ana rokok kuwi. Ingestaken dawuh sinuwun. Heeh, mesake kelap-kelip. Nek ana rokok mbangane cangkeme putih. Ingestaken dawuh sinuwun. Matur nuwun Kakang Prabu. Padha-padha Yayi Prabu. Yayi Prabu ing Katri Mulyan. Yayi Prabu Nalendra ing kidul pasar. Yayi Prabu Dobleh Kencana. Apa Kakang Prabu? Ya Yayi Prabu Antasena. Nek kono kae ning Ngamarta kae ya enek sing jenenge Satriya Raden Antasena. Ning iki dudu. Lah wong sak jagat ki jenenge padha ki ora ndadekke perkara. Ning tanggaku ki enek sak gang ki jenenge Agus kabeh ki ana. Ngono Kakang Prabu. Ya Yayi Prabu. Oh iya. Slamet sowanmu Yayi Prabu Dobleh Kencana. Walah, weh jan elok tenan. Di ngapura ya Kakang Prabu. Ngapura piye? Mau oglangan sedhela. Ora apa-apa. Heeh. Kabele wis tak benake. Wah, kowe iki ratu kok dandan kabel barang. Lha aku dadi ratu SK ku mung nganggur kok. Negaraku ora enek sing gelem dijokke. Lah untung aku dadi Nalendra mitrane Kakang Prabu Belgeduelbeh. Nek ora ya cilaka kana negaraku. Heeh. Penakke? Iya, iya. Kowe mbiyen jabatanmu Dewan Kebudayaan. Saiki kowe wis dadi ratu wis mukti ngawibawa. Piye? Isih ngopeni pitik? Isih. Oh ya syukur kuwi dikembangke. Iya. Bojomu ya isih galak karo kowe. Wah, ajeg. Aku yang mbok kiamat tetep ngono-ngono wae. Alah ya wis ora apa-apa karang donya ki isine beda-beda. Ha iya. Heeh. Penakno ya Yayi Prabu Dobleh Kencana ya Yayi Prabu Antasena. Iya. Kaya wis ora kurang kepenak Kakang Prabu Belgeduelbeh. Teh, nun, teh, nun, nun, teh, nun. Aja kaget e. Anane aku nyowanke sang ya para kawula kelebu nayaka-nayaka, para menteri, para her minakata. Tak jaketake ning Prajanegara ing Loji Tengara ya negara Mbata Ngaribawa ya ing kraton Sonya Wibawa iki aku arep ngrembug sing dadi legetaning atiku. Aku ki wis suwe arep ngrembug iki ning tak tata, tak gelar, tak gulung, tak wolak-walik sak jerone atiku kok kaya wektune durung pas. Lah mula gandeng dina iki wektu sing pas, tak anggep iki wektu sing mirunggan. Kanca-kanca kabeh ora ana sing izin. Kanca-kanca mangkat kabeh. Latihan wingi ya kompak. Mula saiki tak lumpukke aku arep matur. Teh, nun, teh, nun, nun, teh, nun. Maju, maju. Maju sithik aku tak matur karo kowe. Mekaten sinuwun. Heeh, ning sadurunge tatanan para kawula bendo ngrahapi unjukan ndahar pasugatan do penakno lungguhe. Wis taken dawuh pareng kula majengken kula sowan sinuwun. Mara maju tak paringi kalodhangan. Tansah marang pamoring sukma. Sinukmaya winahya ing sepi. Sinempen lelenge ngapu pambu kaning marana. Tarlen saking leyap layaping luyup pindha pecating sumber. Supeng rasa jati. Ngene teh. Kados pundi? Teh, nun, teh, nun, nun, teh, nun. Aja kaget karang aku ki ratu aliranku hip hop. Nggih ngestaken dawuh. Iya. Anane aku nglumpukke kawula. Nglumpukke kowe kuwi sing minangka dadi wakile kawula nek cara formalitase ngono. Nggih mekaten. Iya. Aku arep omong. Aku ki wis 3 taun ki tak gayuh. Aku rak dadi ratu ning kene iki 5 tahun. Iya. 3 tahun kepungkur aku wis mikir. 3 tahun kepungkur aku mikir. Lah kok negaraku ki rada remuk, ming rada lho iki, rada lho. Sebabe apa kok aku matur negaraku rada remuk, ya negara kita, negarane awake dhewe iki rada remuk. Mergo aku ki isih sugih ngono. Aku ki ratu najan to negaraku ki kahanane elek dikaya ngapa ning aku isih iso nata, aku isih iso ngurusi. Keparengipun aku kepengin mbedah negara Ngastina teh. Sababipun menapa negari Ngastina badhe pun bedah? Wah, Kakang Prabu. Piye Yayi Prabu? Dosa lupute apa? Dosa lupute apa? Iya. Dosa lupute Prabu Duryudana ya? Iya. Kok negarane rata bedah dosa lupute apa? Heeh, Kang. Kang gundulmu. Anu Kakang Prabu. Dosa lupute Prabu Duryudana ki apa? Apa tau gawe tatu atimu? Apa tau gawe lara penggalihmu? Ngene, piye? Nek sing digawe lara atine karo Prabu Duryudana ki mung aku tok, aku ora apa-apa. Aku ora apa-apa. Ning gandeng embet karo kananing para kawulaku saiki do deloken kanane. Kawula negara ing Bata Ngaribawa ki akeh-akehe kawulane kuwi rak kanca tani kabeh to, Teh. Iya. Kabeh iki makaryane saben dinane do ning sabin, do ning Tegal kepanasan. Lah saiki nek dipangani kethek tandurane iki piye lho? Saiki nek tandurane para kawula ing Sanya Wibawa dipangani sing bonang penerus kuwi. Rumangsamu piye perasaanmu ngono piye? Lah iki sakit manah kula, kula gelo. Lah iya, kowe dhewe najan derajatmu patih, kowe kuwi rak ya duwe tanduran, kowe rak ya nyawah. Iya. Malah kaleresan sapi kula 11 mati 9. Iya. Kowe iki rak ya wong tani ngono lho. Kowe ya rak ya ngrasake tanduranmu pangan munyuk to. Nggih. Kuwi sing nyebabke Ratu Ngastina kae. Saiki sawangen. Ratu Ngastina ki duwe wilayah dhewe, Ratu Ngastina ki duwe kukuban dhewe. Iya. Ya pancen bener sak daratan. Iki negara ing Bata Ngaribawa iki dudu negara sabrang, dudu. Iki isih ning tanah Jawa. Ning sawangen kae. Ratu Ngastina rak pendak dina gaweane ngeruki gunung to kae. Iya, kula mangertos piyambak. Lah iya. Kamangka gunung-gunung sing dienggo sing dikeruki karo Ratu Ngastina kae, kae dadi papan panguripane para kethek-kethek sing padha saiki mangani tandurane para kawula kuwi. Aku wis ora kurang srana, aku wis ora kurang cara neng negara ing Bata Ngaribawa ya ing negara Sanya Wibawa kene iki wis tak kei tanduran sing tandurane kuwi rupa woh-wohan. Lah pamri apa tak wenehi tanduran ngono? Nek kethek-kethek iki wis do kelangan panggon, kethek-kethek wis do kelangan omah mergo gununge dikeruki karo Prabu Duryudana kae. Ben kethek-kethek iki aja ngasi tekan pemukimane para kawula, aja ngasi ngrusaki tandurane para kawula, ben mangani woh-wohan sing wis tak tanduri kuwi. Iya. Ning ngono ya aku isih digawe gelo. Gelo sebabipun menapa? Lah kawulaku ki tak labuhi ben tandurane ora dipangani karo kethek, lah kok malah ya mbok menawa do lali, mbok menawa do ora ngerti. Sing do tak tanduri minangka panganane kethek kuwi malah padha ditebasi, malah padha disasaki karo kawulaku dhewe. Lah kuwi saiki dorene kuwi arep tak omongi nek upama ana wit-witan utawa sing kuwi ngemu woh-wohan aja dibabati ya, Teh. Oh inggih ngestaken dawuh. Heeh. Kuwi pakanane para kethek-kethek. Iya. Ya nek kethek iki gur siji. Ketheke akeh e. Sak rombongan e. Monggo nek wis bar do mangan kuwi wah terus turu lambene ngeces kae nek kethek iki. Ora ngaten, heeh. Coba to, apa enek kethek ndek asam lambung kuwi. Lah kok aneh. Lah mula kuwi aneh. Kethek kok gelem nampa bayaran barang. Aku gumun aku. Nek jane lho, Teh. Pripun? Nek jan-jane aku mbiyen wis tau mensiasati, tak siasati, tak seranani. Kethek-kethek kuwi mau tak pindah nyang Jakarta. Kethek-kethek kuwi tak pindah ning Jakarta, lah kok iki bali meneh. Jare sesuk tanggal 3 Juni mangkat ngulon meneh kethek-kethek kuwi. Wah, lah kok bingungke ngono to Kakang Prabu. Lah iya Yayi Prabu, dobleh kencana. Ha iya, heeh. Kuwi pisan sing gawe aku lara ati karo Prabu Duryudana kuwi. Meng kuwi jane paitanku kuwi meng kuwi. Paitanku kuwi meng le nyengsarake kawulaku ya senajan to ora gek langsung sakal Prabu Duryudana ki nyengsarake kawulaku, ning rak kawulaku ki urip ki mergo saka tetandurane nggone dadi petani. Rak ngono to, Teh? Iya, Teh. Nun, Teh, nun, nun, Teh. Pratelakno aturku iki mau. Ngestaken dawuh sinuwun. Heeh. Kuwi pisan sing arep tak rembug karo kowe. Sing arep tak igoke, aku arep takon karo kowe, kepriye upamane aku mbedah negara Ngastina merga paitane kuwi. Kira-kira prajurit do saguh apa ora? Menawi kula tartentu sagah mangreh sang para wadya bala segelar sepapan kerik lampit berungkat kimpul gajah gelar singa baruk tumuju wonten negari Ngastina bedah negari Ngastina. Namung nderek sakarsa paduka Gusti kula njeng sinuwun Prabu Bel Keduel B. Bagus. Yayi Prabu Lindu Bandang piye? Aku madhuk. Aku go sarujuk yen to negara Ngastina arep dibedah. Dasare aku go ngrasake rasane dadi kawula Loji Tengkara ki sengsara. Mergo tandurane entek pangani bangsane semplok. Ayo. Dobleh piye dobleh? Nek aku ki gur manut kok. Jak ngalor-ngalor, jak ngidul-ngidul, jak ngulon ya ngulon, jak ngetan ya ngetan. Ha ngono kuwi. Iya. Engko aku tak sing nek wis kethek-kethek kuwi kecekel, engko aku tak sik merwoso. Kuwi tak kekne kembang ben kaya janggitan. Ngono, Bleh? Iya. Lah ya ngono kuwi lho karepku ki Nayaka Prajanegara ing Loji Tengara ki do duwe watak visioner. Visioner ki apa? Ora mung mikir jangka pendek ning jangka panjang ya dipikir. Sing dipikir iku ora mung sing saiki dirasake, nanging kepiye carane njaga kualitas kuwi benjang tembene iki ya kudu dipikir. Ngestaken dawuh sinuwun. Heeh. Aja terus rumangsa pinter, enek kumpulan apa-apa terus ora gelem mangkat mergo wis rumangsa pinter. Aja njur rumangsa wae aku ora melu ratu kae wis iso bayaran. Aja terus rumangsa oh, aku ora melu kowe aku nabuhi liyane, aja rumangsa ngono. Ngestaken dawuh. Heeh, dobleh kowe. Ya ya ya. Oh lah. Wong kok bendinane nggerus ngucel-ucel pitik kok lali kegiatan liyane. Siap salah Kakang Prabu. Ayo. Kuwi dandani morale. Iya. Iki aku arep aku ki ngritik negara liya ning negaraku dhewe iki ya tak ajar entek-entekan. Tak ajar entek-entekan ki apa? Ben do mawas karo dirine dhewe. Ngono lho. Nggih. Heeh. Aku sarujuk. Ayo. Kuwi sing pisan sing arep tak rembug perkara Ngastina ping pindhone. Sing aku sengit, sing aku ora seneng karo Negara Ngastina ki ngene. Negara Ngastina ki nepotisme teh. Nepotisme menika mro. Nepotisme ngene lho. Dadi pilihan ratu ki ora tau. Ora tau kok sing jeneng pilkada utawa pemilu ngono ki ora tau. Dadi besok kuwi aku wis iso maca polane wong Ngastina. Aku wis iso nggagapi sing diniati karo sing jenenge Duryudana sak krandhae kuwi aku wis iso ngerti, aku wis iso memahami, aku wis iso maca. Sing tak arani nepotisme kuwi ya kuwi ora enek pejabat liya utawa ora enek ratu liya kejaba kuwi perangan keluargane Prabu Duryudana dhewe. Ngerti sing tak karepke? Ngertos. Contone ngene, pola sing wis kecekel saka Prabu Duryudana kuwi ngene. Sesuk sing lumintir keprabone Prabu Duryudana kuwi ora kok dipilih saka kawula. Nek negara kene ra pilihan kawula engko sing dadi ratu. Kuwi nek Ngastina ki ora. Kuwi gur nurun nyang anake, nyang anake. Saka bapakne nang anake, saka anake ning anake, ngono kuwi terus. Ambok nganti hari pembalasan tetep ngono kuwi. Kuwi sing aku ora seneng. Mekaten. Iya. Ora tau enek pilihan ratu. Lah saiki sing dadi kandidat ratu besok lumintir keprabone Prabu Duryudana kuwi anake sing jenenge Lesmana. Kowe ngerti Lesmana? Lesmana Mandra Kumara. Heeh. Sing nek ngantuk matane merem sisih kae lho, Teh. Inggih. Heeh. Wong mau sore iki ya ngik ngono kok. Mosok kowe ora krungu, Teh? Teh ya ampun, ya ampun. Lesmana nek. Iya. Lesmana Mandra Kumara. Heeh. Aku ki ya sok ngguyu. Coba to gagasen. Ana anak ratu kok ngarit suket Kalanjana, pucuke ning ngarep. Nyunggi suket Kalanjana. Heeh, wong lumrahe wong nyunggi kuwi ya pucuke ning mburi, lah kuwi pucuke ning ngarep. Mula terus tak karapi Lesmana Mandra Kumara tak karapi jenenge Loding. Heeh. Loding. Loding menika undhet pikirane. Pedhot, pedhot. Aselole, aselole pedhot. Mekaten. Iya. Kuwi Lesmana, coba to. Wah wis mirang-mirangke bapakne tenan Lesmana kuwi. Dasare koclok nek ngantuk mripate sing merem gur sisih. Iya. Jak tau Jago Lurah ora dadi mergo jenenge ora enek ere. Iya. Heeh. Tur ya tau kok kasuse Lesmana sing wis tekan kupingku kuwi ana anak ratu lho. Mosok arep merwasa simbah-simbah umure 79 tahun. Parah. Oh, lah parah kuwi kurang ajar tenan kuwi. Lah iya nek nang kene wis tak hukum mancung sirahe wis glundung. Ha iya. Lah mriku kula nderek badhe dipun bedah dinten menapa? Sak mriku kula ugi manut, benjang kula ugi manut. Ah, nek ngono sik sik kae koyoke ana dayoh. Tatanen sik, aja ngasi do geger. Wis taken dawuh. Heeh. Lungguh kene tak tampanane dayoh kae. Sigra-sigra yen sinigra permana kanca. Sigra ngrakit nawang sesangka nawang sesangka. Ong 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 Nalendra mbok marwa sing sang katriku mulung. Katriku mulung mangrompak ing wadya kurda kurare kagiri-giri. Ong ong ong. Kowe mundura. Kowe lingguh kene. Yayi Prabu sapa? Dobleh. Yayi Prabu Dobleh ya lingguh kene. Ning Yayi Prabu Lindu Bandang kowe nyang mburi mergo iki ora enek nggone. Yo, aku ming manut. Heeh. Kinten-kinten sinten dayohipun? Embuh, apa putuku Rusdianto? Ngawur senes wis. Linggo kene. Sinungwati Sinungwati jagat kinari among Mbak lumembak ombak ing samudra ae ana ae ana bale lumut amrek genggeng awita dedenjeng-denjengan oh ngandel ora sing dirasani teko teh. Teh nun teh nun nun teh nun. Sing dirasani teko dawa umure. Ha iya. Kowe lah. Iki agi wae dirembug kok tekan kene. Lah iya Yayi Prabu. Heeh. Wis kono Kang dirembug Kakang Prabu. Ya. Teh nun teh nun nun teh nun. Penakno lungguhmu teh. Ngestaken dawuh. Yayi Prabu. Yayi Prabu dobleh. Penakno lungguhmu. Kaya wis ora kurang kepenak. Wah, jan tak sawange kaya ngopo kira-kira. Le tekan kene iki arep sombong apa arep teluk karo sampeyan Kakang Prabu. Nek teluk ketok kok ora mungkin. Iya. Moro ndang dibagekke. Ya. Nuwun sewu sinuwun. Sinasa nembe wekdal punika kula kepanggih kalawan paduka Kanjeng Sinuwun. Nanging kula sampun mangertosi, kula sampun wano, kula sampun tepang. Senajan to namung mireng saking kondhangipun paduka. Sinuwun menika rak Sinuwun Prabu Duryudana. Sasampunipun rawuh wonten praja negari ing Mbata Ngaribawa ya negari ing Sanya Wibawa. Kula suwun kanthi sanget pun prayogekaken lenggahipun sak wonten-wontenipun kahanan wonten negari kula inggih menika negaramu ki cilik nanging kowe kuwi ratu sing kondhang mrene ya lipene abing mingir-mingir pupure wah nyulapi mripat abing lambene kaya wong bar mangan bayi. Begawan Durna Sang Penemban Durna sak rawuh paduka Sang Pinandita kula ngaturaken puja pangastawa Penemban. Bajekno ora getak. Astaka swala sila pritapa sumorante sumorante hawla hawla kamenaka kula gaprit gandel buntuting selikur. Oh ya ya Prabu Bel Keduel beh. Kowe wis ngerti karo aku, wis ngerti kondhangku, kowe wis weruh yen aku ki pendhita sing wis kondhang kaloka, aku ki pendhita sing wis kondhang monyor-monyor, jenengku wis tekan ngendi-endi. Syukur ora. Sampeyan guyu enten mriki kawula kula sing do enten wingking nika do. Do ngoten niku. Ora ben. Durna ki nek nang ndi-ndi tekan ngendi-ndi ki ya kudu guyu. Oh lah nggih nggih. Mergo kanthi srana aku guyu aku iso nglalekke utang-utangku. Oh lha iki. Pendhita tok mes iki. Tok mes ya ben. Kowe kapan ngaturke sembah karo aku? Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Penemban. Oh ya ya wis tak tampa Prabu Bel Keduel beh. Wah jan kowe ratu anyaran wis sugih. Nggih. Nggih kula rumangsani wong nembe 5 tahun kepengker kula dados Nalindra. Heeh. Anak Prabu Duryudana kuwi wis mataun-taun biyen wis dadi ratu. Mula kowe wis memper yen to kowe basa karo anak Prabu Duryudana. Mekaten Penemban. Heeh. Karo aku ya kudu ngajeni. Oh inggih inggih. Elek-elek ngene aku ki pendhita. Nggih nggih. Nek kowe ora ngajeni karo aku, negaramu ora tak dombengi lho. Nggih. Teh, nun, teh, nun, nun, teh, nun. Kowe weruh basa dombengi iki tegese apa? Mboten ngertos. Wonten negari mriki kula kinten mboten wonten tembung dombengi mriki mboten wonten. Nah nggih, ning kula nggih ngertos kok Penemban. Ngerti apa? Sinaosa panjenengan menika pendhita kondang monyor-monyor ning panjenengan menika tesih kerep dipaeka dipaido. Heeh. Aku sak kulina aku wis nganti wis kebal. Dadi pendhita ning Ngastina gaweane ming dipaeka dipiadu. Ah iya. Pun prayogaken lenggahipun undahan. Kaya wis ora kurang kepenak. Ya senajan tak kurang entuk wedang. Oh lah, teh, nun, teh, nun, nun, teh, nun. Wong jayengan kon ngeteri wedang. Ya seraken dawuh. Heeh. Dihate. Iya. Mboten mangling ugi Rekyana Patih Harya Sengkuni rawuh wonten mriki katuran karaharjan Rekyana Patih. Iya iya Sang Prabu Bel Keduelbeh. Walah aku gumun weruh kratonmu iki lho. Weruh kedaton negara ing ngendi iki? Sonya Wibawa. Sonya Wibawa iki lho. Ning atase kratone iki tak sawang ki mung kaya omah limasan biasa. Ning kok jerone piye piye Kakang Durna. Napa Dik Patih? Cagake diprada mas, Kang. Sampeyan ora marake aku duwe niat nyolong lho. Saniki rega prada niku mundhak, mungkin nek cagake kula teteli pripun? Ya ora kok, ya aku ki ya gur ngalem karo Prabu Bel Keduelbeh kae lho, Kang. Ngalase negarane ming cilik, kratone ya ming kaya ngene iki bentukane. Ning kok kawulane kok ya do isayem iki lho, piye piye Ngastina iki kapan kaya ngono. Pak Werati, wonten dawuh. Sampeyan ora sah ngelek-elek negara Ngastina. Kula menika mboten ngelek-elek kok nggih. Kula menika mboten kok teges ngelek-elek. Kula niki ming meri. Meri nggih kajenge. Oh nggih. Negara Ngastina saged tentrem niku merga saka Bawa Durna. Nah, leres. Leres menika. Nek mboten kula sing berjasa rikala semanten wonten ing operasi Trikora. Negari Ngastina mboten badhe tentrem. Iya. Leres menika. Prayogaken lenggahipun Rekyana Patih. Iya iya Prabu Bel Keduelbeh kaya wis ora kurang kepenak lungguhku. Lho. Yo ngalah. Ratu kahanane ya ming apa anane kaya ngono. Kok ya kawulane iso tentrem do betah dipimpin karo Prabu Bel Keduelbeh. Sampeyan ki aja meri. Nggih Kakang Durna. Nek nek apik saka negara liya ki ya dicontoh. Dituladhani ning negarane awake dhewe ning negara Ngastina. Nggih Kakang Durna. Heeh. Sampeyan ki dadi patih. Sampeyan ki dadi sing tansah nuntun marang laku jantrane anak Prabu Duryudana. Merga niki niku putrane sampeyan Najaton Nalendra sing tuwa-tuwa kaya kula kaya sampeyan niku kudu nuntun. Nggih nggih ngestaken dawuh. Ning pripun ajeng nuntun pripun wong anggarane pun entek dikorupsi. Cobi to Kakang Durna. Sakniki niku kula nggih bingung. Bingung pripun? Anak Prabu Duryudana kok iso duwe iguh saben-saben pawiyatan dinehi panganan niku lho. Niku rak dadi anggaran kesejahteraan kawula niku rak dadi kelong ta. Sampeyan ya ngrasake, sampeyan ya wis ngedeke pawon dhewe nggih ta. Kula gumun anak Prabu Duryudana iso duwe iguh sing kaya ngaten niku lho. Kajenge. Nek kula ora, nek kula no komen perkara niku. Lah ngapa kok ora ngusul? Kula ya kecipratan akeh. Lumayan iso capluk. Sedina 15 juta e. Rek kok ora. Kula ajeng nyuwun pirsa kalian panjenengan sinuwun. Arep takon opo? Tamu agung langkung-langkung panjenengan menika derajating Nalindra menawi rawuh wonten negarinipun utawi negari kula utawi negari sanes menika tartemtu kagungan wigatos. Ya mesti mangkono. Pramila kula sampun atur kalodhangan, monggo paduka matur utawi paring dawuh. Paring pangandikan dhateng ingkang abdi pun bel gedhuwelbeh. Dimen sak mangke kula saged sak tata, kula saged midhanget, saged nggelar, saged gulung. Kinten-kinten wigatos paduka menika trep menapa mboten tumraping ingkang abdi pun bel gedhuwelbeh. Yo. Sadurunge aku ngaturke panuwun mergo kalodhangan ingkang wis mbok paringake. Nggih dawah sami-sami. Prabu Bel Gedhuwelbeh wonten dawuh. Aja kaget anane aku tekan kene iki. Mergo aku duwe wigati Sang Prabu Bel Gedhuwelbeh. Ya senajan to negaraku kuwi jajane wis akeh, jajane wis jembar. Nanging lakon teko durung rumangsa marem rasane atiku yen to sak mengko durung ngukup negarane Prabu Bel Gedhuwelbeh. Mengke riyen. Tegesipun paduka badhe ngukup negari kula menika aja kadoh ati kajuron penampa. Praptaku mrene iki mung arep ngejung kanthi sarana aris. Praptaku mrene mung ngejak kanthi apik-apik. Anriwe kumriwes bocah ing rawes. Kumriwes bocah ing rawes. Yen sinabeta walang sagedeng. Oh. Oh. Mengke riyen. Kula tak bloko kalih sampean nggih sinuwun, kula tak lenggah ngandhap, kula ngrumangsani kula mrika Nalendra negara kula cilik. Kula ngrumangsani kula mrika ratu sing jajahan negara kula menika namung ciut dereng jembar. Nanging kula mrika tentrem. Kahanan apa jajahane Prabu Bel Gedhuwelbeh ming semene kula niku pun tentrem. Merga napa? Padha wae nek jajahan kula jembar, jajahan kula tekan negara ngendi-endi, ning nek kula ora iso merantasi gawe ngemong kawula, niku sing dosa kula, sing entuk elek kula, sing wirang kula. Kula moh dadi kaya sampean, kula wegah dadi kaya Ratu Ngastina. Jajahane tekan kono-kono, jajahane wis jembar. Negara ngendi-endi teluk karo Prabu Duryudana. Prabu Duryudana ki bebasan wenang nepak mbun-mbunane ratu sak andha-andhanane. Ning Prabu Duryudana ora iso ngayomi kawula ning negara siji lan sijine. Kula wegah kaya ngoten niku. Kula moh kaya sampean, kula moh kaya sampean. Braka Suta mawon kula mboten purun menawi negari kula dipun manunggalaken diklumpukke dadi siji dadi jajahan negara Ngastina nulya kula kedah teluk kalih sampean. Kula moh, kula moh. Kula wegah negara kula menika dadi negara jajahan. Merga napa? Ora wurunga nek kula negara kula dadi negara jajahan niku ora wurunga kula kalih kawula kula mengke pendak-pendak sasi, pendak-pendak warsa mesti ngaturaken glondong miyang pengareng-areng peni-peni raja peni guru bakal guru dadi kinarya gratifikasi ngersane Prabu Duryudana. Kula wegah. Bloko Suta kula wegah. Prabu Bel Gedhuwelbeh. Pripun? Manuta. Ora ana alane yen to kowe manut. Mergo yen to kowe manut kowe gelem dadi kuwrani Ratu Ngastina, negaramu ing Sanya Wibawa iki dadi jajahaning negara Ngastina. Kowe bakal njaluk apa wae mesti tak paringi. Mboten, kula mboten blereng bondo donya, kula mboten blereng napa derajat pangkat. Kula mboten sulap kalih kadonyan. Sing kula pikirke sakniki kula niku piye carane iso nentremke kawula, ora kok nentremke awak kula dhewe. Sakniki mang sawang negarane sampean. Sakniki mang mawas karo negaramu dhewe. Dur parat. Lah kok dadi nyelangkrak sak nduwuring tenggak. Wah, lole, lole, lah kok kowe dadi wani karo anak Prabu Duryudana. Monggo anak Prabu Duryudana iki ingkang besok bakal menehi kowe wulu wektu, bakal menehi kowe kamukten. Sik, Mbah, sampean ngendika kaya ngono kudu enek dasare. Dasare apa? Aku tak takon karo sampean. Nek aku gelem mesti aku bakal diwenehi kamukten karo Prabu Duryudana. Ya, kuwi sing bakal diparingke. Ana ngersamu saka ngersane anak Prabu Duryudana, ning aku wegah. Wegah sebabe apa? Aku ora butuh donya, Mbah. Aku ora butuh donya, aku ora butuh lipenan kaya sampean abing minggir-minggir ora butuh. Sing tak butuhke kuwi mung katentremane para kawula. Nek bandane ratune sugih, duit negara tumpuk matumpa-tumpa ning ora tekan ngersane para kawula gunane apa aku tak takon. Modar ora. Kowe kancaku rasa ngelek-elek aku. Iya iya. Aku mbelani kana. Minggat kana. Iya. Ning rak, ora ning rak ning rak. Saiki tak takon. Bondo Ngastina kuwi wis pira kae? Bondo Ngastina kuwi mung ditumpuk. Ki ratune ning ngarepku ki, aku tak takon karo sampean. Bondo Ngastina semono kae ilange nyandi parane aku tak takon. Lah kok kawula do ora ngrasake bondo sing duit sing tok tumpuk ki lho sinuwun. Aku wegah dadi jajanmu nek negaramu urung tok benake. Sagleme dhewe kowe Prabu Bel Keduwelpe. Kowe ngina Ratu Gusti kowe ngina sesembahan anak Prabu Duryudana. Lah kok kowe wah kowe sajak ngembe karo derajat pangkat anak Prabu Duryudana. Sik sik sik. Sampeyan muni-muni iki sampeyan ning kene muni-muni kaya ngono mah ora kajen. Lho wis disuraki karo kawulaku. Sampeyan telung kedhepeng peningal ora minggat saka kene kuwi kelakon dibuandemi karo kawulaku. Ora idep. Aku urung arep minggat yen to kowe urung gelem dadi jajahan negara Ngastina. Aku urung arep minggat. Weh, lah telung kedheping meninggal tak hitung 1 2 3 sampean ora minggat bandem tenan karo kawulaku. Dibandem tenan kowe karo. Weh, lah nyemelangi. Mutar. Mutar. Diurak karo kawula negara Kloji Tengger. Minggat to. Ah ngono kuwi. Wis wis wis. Durnane wis minggat yo. Wis do bondam bandreman sak karepe ora. Wis geger kaya ngene kanane Kakang Prabu. Geger yo men. Iki yo walang barang. Geger yo men pancen tak niati. Teh, Dun, teh, dun, dun, teh. Dun. Pungkasane aku oleh pancatan leh arep mbedah negara Ngastina teh. Nggih, setaken dawuh keparengipun. Kerek lampit para wadyabala sak negara ing Sonya Wibawa. Nggih. Kersanipun kados pundi? Ketatno kabeh, dukon budalan. Gaman sak oke-oke. Nggih, setaken dawuh. Benjang menapa anggen kula bidal? Saiki do budal. Nggih, setaken dawuh. Iringanipun sesek wae lasem banter iki kanane wis geger. Nggih, setaken dawuh. Njaluk pamit, Kang. Agar ngombe wis disuwuk parat. Walah setan. Lho Pak. Kula sing ken nyuwuk. Oh lah. Sesuk neh iki ngajeni to karo ratu. Reti ratune agar buka tutup gelas. Arep ngombe kok wis tok kon mandek. Selak mboten seronta rasane ati kula. Iki ngopo iki mban-mban kok do maju iki ngopo iki? Matura Mbak, kowe sing tuwa Mbak. Iya. Nyuwun ngapunten sinuwun. Ngapa? Sapa kowe? Santi. Oh, kowe abdi. Nggih. Oh. Sajak kowe diincer sing rebab ya kowe. Lha ampun kados ngaten lho sinuwun. Ora ngopo. Ora kowe kok maju do maju ki ngopo? Lha kula menika ajrih, kula menika kuwatir. Kuwatir sebabe? Garwa kula iki bojo kula iki semah kula menika peranganipun prajurit lho sinuwun. Nggih. Bojo kula pun Mas Wardaya niku perangane prajurit mongko awake lemu. Mengke menawi bojone Mbak Yusanti kalian bojo kula menika mati teng pabaratan pripun? Oh alah. Ora kowe jenengmu sapa? Kula. Heeh, bojone Wardaya. Kula pun Yoga Purna Asmarawati. Oh alah. Mula kok kowe mlaku maju kok bluk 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 bluk. Sabita dipun penggalih, kula mboten trima menawi samangke bojo kula menika matu trima baratan, panjenengan kedah tanggung jawab. Yo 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 ora ngasih mati kok le perang kok. Negaraku ki ya negarane awake dhewe ki unggul ing ajurit. Wis aja kuwatir. Inggih, ngestokaken dawuh. Heeh. Yoga wonten dawuh. Aja kuwatir. Nggih. Nek umpama salah siji bojomu enek sing mati, engko tak wenehi asuransi jiwa. BPJS Ketenagakerjaan. Nek bojomu mbuh bojone sapa kowe? Santi. Karo bojone sapa kuwi? Yoga. Enek salah siji sing mati utawa loro-lorone mati engko tak wenehi asuransi jiwa. Lah nek katen masak niki mawon pateni pripun? Ora iso. Nyambut gawe we urung kok wis kon mateni iki lho. Bojomu ki kok ki lek ngrekoso ki nek pas perang kae. Mergo gendhong wong semono kae. Ah nyatane pripun? Wong bojo kula niku kula rak kondange Yoga Bluk. Heeh. Nek teng omah niku sambate angger anyak malem Jemuah Kliwon niku. Sambate teng kula angger wis lekas dibiyak niku terus muni, ora ning tarup ora ning omah sing tak tabuh ming demung. Dadose kula niku pun boten bluk. Mergo wis ngiwonengen. Andel kowe ora ya wis. Nek bojomu mati, nek aku iso nguripke tak uripke. Wis tak kendha maturaken agunge manuwun dhateng kersanipun Sinuwun Prabu Belduelbeh. Heeh, heeh. Kula ngaturaken panuwun. Menawi mboten saged pun sugengaken asuransi jiwa niku wae. Heeh. Kowe tak mulyake, kowe tak openi bendina sedinane kowe tak nehi 6 yuta. Alhamdulillah. Bojomu isih urip. Oh. Mboten sida alhamdulillah ngaten. Wis ana budhalo. Wis tak kendhawuh. Gandeng kowe duwe kekarepan karo aku, kowe tak wenehi kalodhangan. Kalodhangan apa? Kalodhangan apa? Kowe mbubarno kawula sik. Ning iringane apa aku manut kowe. Apa Mbak Yu? Aku manut kowe. Mars PKK wae ya. Iya. Kuwi ya apik kok. Ah iya. Mars PKK ki sing kepiye? Ramang pidhangetke. Kuwi ladrang. Ah mboten ladrang niku ndangdut. Mars kok ndangdut kowe iki ora. Kajenge dibukani cangkeme Pak Dalang. Hus cangkemmu kowe. Aku dalang tok cangkem-cangkemke. Wah. Wis ora bluk kowe kok mau. Wis tak dawuh. Kepareng kula pamit badhe mbibaraken Sang Hyang para wadya bala para kawula ingkang sami seba. Bubarno, bubarno. Aman dan bahagia keluarga berencana, hidup jaya PKK. Marilah semua rakyat Indonesia membangun segera, membangun keluarga yang sejahtera. Ing.